Kita hormati piyosin Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang bekasan ingkang paranata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngadai dosa wilujeng ingkang sami rawuh wonten mriki mewah sapa kita ngormati piyosin Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang bekasan Jaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia. Aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini, aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini, segala dosa kesenian kami dan segala dosa perkumpulan kami minta ampun sekali. Ya Allah nyun ngapura tinggi gunung Gampong Melayu sareng melingkar di atas kayu wajib kain lanang wadon lorong ilmu wajib kain lanang wadon lorong ilmu aja leren yang durung rusak bodhomu aja leren yang durung rusak bodhomu ayu kaya widodari
ayo ayo kanca wadah da kita wis ketekan zaman Pancasila senajan kita wis tuwa ana nyatane lan ana buktine gotek lan sing gotek padha dawa monggo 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 samiyo mirsa gondeng lan sing gotek padha dawa nanging sejatine isih paramuta para papodo ayo caco daliwondo melon junjung pembangunan ning negara aja wegane ngane ngono iku kabeh simbat ora bayangka ini negeri